Sri Tanjung Sarmiling ngatuk bangun desa. Nggih, Batur Dharma Suyono iki kagungan Pejo Sabu Gede nggih. Nggih kangge Mas Suyono kagungan Pejo Sabu Gede sing dalu. Pak Dimas RT Ngampon ya. Kedungpring Lamongan Pak Dimas RT Ngampon sing dalu. Nggih, salam kanggo Aminah Dung Jati dari Pak Kusnafi Kedung Adem ya ya. Salam buat Aminah Dung Jati dari Pak Kusnafi Kedung Adem. Pak Japina Pina sing anyar pada mula. Terima kasih. Ngopati tumbale paraja ora ngerti yen arep diapusi sida beksa kaya yasripe ora Sri Tanjung dipateni ana kate katane wong wangi menajane Sri Tanjung pancen suci ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambung gawe sing penting sing gunane gunane
Ojo males, ojo males, munda apes. Ayo sing giat yen pengen urip mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe mrehana hasil gunane. Aja males, muda apes. Dokiano yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ojo males les ojo males munda apes. Ayo sing giat yen pengen urip kang